Indo kan. Kepalang jemenan, nah
ngoceh di situ. Gaik gaik, gaik gaik. Masih ajaran maning ya? Kopi nih masih nambah deku blok, kerayangan nambah tangi turu keramasan. Entas. Kembali masih bersama tebak-tebak obrok obrok Mbak Uni Alvi. Kang gabung bersama AO Production. Mugi-mugi teng dalu minggu niki sampean sedanten saged mirengaken sinarang tembang-tembang tendung nggih. Monggo ingkang badhe request kula tunggu lewat HP ne Mbak Uni kang sampun dugi kertas warna putih guratan warna hitam nggih. Bundane salsa beli ganti-ganti ini bundane salsa lagu ne rahasia hati mungkin sampun diputer kali kacung Krishna kacung apa ini kekecos beling terus apa ini kancing lambi kacung Krishna jaluk laguna orek wese konon nang ali wong gedokan bundane Reno mimine Sirin bareng bandene Alvi Raden Ujluk. Oke buatan kanten kamu siwek standby terus lewat AO Production obrol Mbak Uni Alvi ingin makaten teng dalu minggu niki mugi-mugi sampean sedaya monggo sing badhe inbox lewat Kang Daek monggo nggih wonten apa mali teng HP ne Mbak Alvi monggo di inbox mawon request saya yuk kali lagu kang selajengnya.